Temenggung siulawung hanginya handung dari benang kekayu podo saniko apetuk ini began kasnawo kasebul kukusing dupo kang kemulung dupo kemulung kinayokan wong gambaraki wong urip ning alam dunyo ayuh podo di gede no anggonmu gandulan wakon mergane saiki akeh yomo dipati utawa malaikat penyambut nyawa sing gampang nyandani ning yen sampean kabeh sing urip ning alam donya padha rukun sing dadi ning ati padha sing rumpun ben supaya ning negara tanah Jawa kalis nir ing sambikala mlane padha eling padha ngerti saiki ning permisi hake Hey, now, hold on. Hey, now, hold on.
Ha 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 ha!
와우도 그만 그 생활하고 가슴 뱉간 석재하네 장군인간이 어떤 숫자 진강만 박박박 역시 박박 어떤 양이까 근데 요원 아니 가다가 니가니 생활하고 소포 내가 먹었어 아이 그는 뱉다 그건 재능이 막공을 섞기 들었다 하는 반나스 요 잠깐만 아구 내려 빠아보자 아유 아구 말래 크리스탈 따놓으러 아구니 빠아게 조사지구에 다 많이 사는데 Oh,